kapraban dening Sang Arpa Sang Mahamba Martatomo mangu-mangu kaonangan leru sing duka cipta wauta dereng kono nggena sami mbal wacana Sanapa Prabu Drupada miwah sedaya para nalendra Ndrawati lan Mandura kedadak gengering gawi sinten to ingkang mancat pinggil binagrata anenggih punika ing Sukalima Dasyang Drolang Patih sing kuningkang sowan Rebah Pindha Sata manggih Rama lampahe
kados praptanipun Adi Begawan Durna lan Patih Negari Ngastina inggih Patih Harya Sengguni. Adi Durna lan Patih Harya Sengguni sami harja rawuhipun wonten negari Pancala menika. Kontak plekuduk selikur tinaga managa bulungana plekuduk manyar-manyar pekantil buntute kisah. Hawala. Oh, ayah. Suwan kula wonten ing negari Pancala menika tan manggih alangan setunggal menapa. Sugeng kula katur sahan ping mekata paduka Rama Prabu. Oh, ayah mertua. Aku ki mau muni nyimpi apa ya? Marang dene kok ana wong bluk. Iki Durna ki macak cara apa iki? Wah, jan. Wis rambute dicukur mohat. Lambene waduh jan lip-lip nganggo bros barang. Edian kaya MC. Kamangka jarike waduh. Nganggo jari pradan bringhanjo. Nganggo sepatu but barang ki to, Wah. Edian. Ampun panjenengan kendel rumiyin menika kersanipun urusanipun Begawan Durna. Sowan kula tak mangke halangan setunggal menapa. Wis boten sisah ngagem nangis barang. Katuran madung menika lenggah ingkang sepeda. Sowan kula tak mangke halangan. Nggih. Nggih. Syukur bejo 1000. Semanten ugi kula. Kula pun Patih Harya Sengguni. Sowan kula wonten ing negari Pancala menika tan manggih prubeda setunggal menapa. Taklim kula kabeh menika dawah kendel sami-sami. Adi Durna Kula wonten wigatos menapa dene Paduka Prapta wonten ing negari Pancala. ampun kaya ngoten. Menawi ngaturi dumateng kula menika Bu ampun kados ngaten ampun Adi Durna ning ampun. Amargi Paduka menika ampun kula anggap ayah mantu. Sampun kula anggap bapak maratuwa kula. Amargi kula sedaya badhe nabi kalian Dewi Wara Srikandi. Bapak. Menawi mekaten Paduka kula aturi dumateng kula nggih menika nggih anak mantu wonten lan Paduka menika ngokoke mawon ampun basa kaliyan kula. Wong bapane lho anake kok padha dene basane. Wah. Tidak menitik. Nggih. Yo. Oh, nggih meneh to. Katuran ya pun mawon. Yo. Yen ngono mengko yen kaya mengkono sekecakno penakno lungguhmu. Anakku Ger Durna. Iya. Jas. Seneng aku. Aku seneng. Lajeng mangke menggah urut-urutan Lah lak basa meneh. Ya mengko terus urut-urutane kepiye? Para kadang iki bangsa Angger Prabu Kresna, Angger Prabu Baladewa lan para Pandhawa iki mengko urut-urutane kepiye? Menawi kalian kula mangke kepenahipun inggih menika adik. Ngoten.
menika kalian kula nyebat kula Yai ngoten. Mengke Prabu Baladewa nggih ngoten. Lah khususon Werkudara menawi kalian kula adik Durna ngoten. Ning guyu aku kok. Lho kuwi lho adimu ki lho, golek adimu kuwi berat. Ngomong wae. Nek wis iki omong adik Durna ngono kuwi golek adimu kuwi. Heeh, Werkudara. Oh, kakak. Kakak Werkudara. Aku adikmu kan. Mamo, kowe guruku. Ora iso. Kuwi anak guru. Biyen Biyen saiki aku saiki adikmu. Aku bakal ndau Dewi Wara Srikandi kek wis muni adik Durna ngono. Mo, dhewe sondan tekan ana bangane kowe iyik bae. Wah. Adik Durna. Malah ra iso ngapet guyu. Iki kayak lelakon opo? Lelakon urip. Wah, Adi Durna. Alah iki meneh. Ayo. Yo. Anak mantu. Karepmu opo? Kekarepanmu kepiye anak mantu? Wah, lho nggih. Adikku lho. Adik mantune Prabu Drupada. Menawa. Seneng ya aku. Sampun. Mangke rumiyin kula badhe midhangetaken aturipun calon anak kula mantu pun Durna menika. Paring matur. Dumateng Rama para sepuh. Namung menawi wonten tepat atur kula, diagung pangaksama paduka Rama para sepuh. Iya, ora dadi apa? Namung badhe nanjengaken perkawis panglamar kula nalika dinten kepengrep dumateng putra putri paduka menika Rama para sepuh nggih pun Wara Srikandi. Kula sampun sumadya. Menika kula sampun bekta wakil kangge ijab mangke miwah pitukon wujudipun Praja Brana pinten-pinten grobak wonten jawi sampun kula cawisaken Rama. Apa wis pancen madhep mantep nggonmu bakal garwa anakku Srikandi. Sampun Rama. Sampun mantep. Dasaripun sampun kedangon kula menika boten kraosaken leginipun tiyang nambut kirane makram. Sedaya sampun sami sarujuk. Kalebet bojo kula mugi krepi menika ugi sampun tanda tangan. Magi kula peksa. Lah ora sarujuk kula wangsulaken dhateng gare tim Purusa. Dadi kok bojone sing jalan barang kaya melu tanda tangan to. Kene tanda tangan kayak kepiye? Apa isih kurang? Ingkang sakmene calon anak mantu wis duwe garwa kepi saka tim Purusa. Lho, Trementen. Antawisipun Srikandi lan Krepi. Krepi menika sampun boten abet wonten manah kula. Sampun saya hapuskan dari hati saya. Kula sampun move on. Iki apa? Namung sapunika saya lemu gek glebrot lah. Sinten tiyangipun ingkang remen?
Nama mboten jelek nyawani bojo kok pating semboyok wonten griya. Mila lenging manah kula namung dhateng ingkang putrapun Dewi Mara Jiyati, Dewi Mara Srikandi. Kados pundi Rama dipun dhawuhna ingkang putra kaliyan kula Rama. Yo. Anak mantu. Usik aja kesusu, aja kesusu. Sebab ngene. Tumrapaku monggo wae, lan prayuga wae. Nanging satemene kabeh mau dudu ingsun kang lakoni. Kejaba mung anakku Srikandi. Mula semena sawetara aja nganti rasa tandha pitakon yen to ingsun singguh gawe putraku Srikandi nedhi tak timbali diwen matur dhewe nang ngarsamu calon mantu. Wah. Terus ingkang putra Srikandi badhe dipun timbali. Iya, Durna. Walah talah. Wah. Bakal ketemu calon bojo Dewante. Nggih. Siapke HP kula, siapke. Nggih napa? Nggih foto Srikandi. Nggih. Bubur kula niki bubur kula mangkan deli men kersane ketok putih iki kok. Nggih putih kaya mayit. Wes. Senengane kok. Wong urung tekan gone kok wis. Kowe kersane mungkin Srikandi mriki riyen. Mungkin jenengan terlalu minor malah kaya sarpa kenaka medeni wong. Sampun. Monggo Rama kula aturi nimbali dhateng Srikandi. Terus semena dawuh kok Rama Prabu. Mlebu Taman Sari. Mbak Yumu aturana sowan ana ing ngarsanipun Rama. Lho inggih ngestaken dawuh Rama.